satemene pon Rama nimbali jeneng sira kuwi ya mung merga pon Rama kuwi wis tuwa. Wis suwe anggone pon Rama hangasta bawah paprentahaning Praja Ngalabani. Nanging ewa semono ramamu iki kaya surya kang wis gumingsir. Mula kang saka kuwi nger ana ing dina sawetara iki kanthi disekseni Patih Darudiman arepa durung jangkep upacarane nanging pun Rama bakal hanjumnengake putraku Arya Maktal minangka Nalendra ana ing Ngalabani sak jajahane. Mangke rumiyin Kanjeng Rama, mangke rumiyin mboten kok kula badhe badal dawuh paduka Kanjeng Rama sesembahan kula menika mboten, namung mbok inggih kapenggalih malih to Kanjeng Rama. Kahananing negari sawet mboten sae, kok panjenengan badhe gumantos Nalendra menika kados pundi cobi? Menika ingkang sapisan, ingkang kaping kalih nuwun sewu. Pun putra Harya Maktal menika boten kliwat kalian bondo donya utaminipun jumeneng nata wonten Ngalabani. Ngelingi kula menika tasih anem lho Kanjeng Rama. Kula tasih kepengin hanjajah desa Milangkori cukup nggih. Wis wani sak kecap bodho sak kecap karo Kanjeng Rama. Dasarmu apa Maktal? Dasar kula bebener. Dasar kula bebener kangge mulyaning Praja Ngalabani ingkang wonten ringalenggan sak mangke nembe rusak kados mekaten. Menawi panjenengan badhe gumantos Nalendra, sami kemawon panjenengan menika endo saking kewajiban paduka piyambak Kanjeng Rama. Matur. Wis wani karo wong tuwa kowe. Lancang ucapmu Maktal. Kowe wani karo ramamu dhewe. Kowe ora gelem tak dadekke Nalendra kuwi mung arep nuruti karo nesmu, nuruti karo kesenenganmu Maktal. Alah dene kowe matur bab adining negara, nanging kabeh mau munggo nutupi anggone kowe arep nuruti kesenenganmu. Dede kados kang wis mung. Nggih. Menawi mekaten kula badhe nyuwun pamit Kanjeng Rama. Kula badhe ngridakaken diri kangge mulyakaken para kawula wonten Ngalabani. Nyuwun pamit. Ampun aluk kelangan Kanjeng Rama. Minggat. Menapa dipun candhek kemawon lampahipun ingkang putrapun Harya Maktal supados wangsul wonten Ngalabani. Wis kuwi mangsa borong ya Patih. Boyongen putraku Maktal bali ana ing Ngalabani kanthi caramu. Wis engkal mangkatur nggih sedika ngestaken dawuh Kanjeng Dewaji.
donya. Dadi sumurupmu, palapuran karo ngalabani. Wiwit dina iki Maktal bakal dadi Suratmoko. Tak kridhake ragaku kanggo mulyane para kawula. Pomo dipomo. Tanana kang bisa ngedheke lakune Maktal kejaba utusane ngadil. Palapuran karo ngalabani. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah. Duh Gusti Allah ingkang hanguasani bangsaning manungsa miwah bangsaning jin. Mugi kawenang paring nugraha
Mrengraganing sun sumarambah para kadang sedaya. Mugi kawenanga titahing Gusti Allah ingkang kinapit samudra kaungkulan akasa. Ugi ingkang cinipta saking dahana sartane pratala. Ngupadosa negara 100 tanana kalih yenta 1000 tanantuk sedasa. Inggih menika adeging Padepokan Balki ugi ingkang sinebat Padepokan Balkis. Menika warnanira ingkang lagi miyos saking saklebeting sentong nenggih Kyai Abdul Sekar minangka sesepuh Rama wonten ing Padepokan Balki. Nuju hari sajuga Sang Kyai Abdul Sekar lenggah marhani bali putra kekalih ingkang sanget tresnanan nenggih Umar lan Amir. Dupi satata lenggah merkata wijining pangandika saking Kyai Abdul Sekar. Bismillahirrahmanirrahim. Kawenang saged hamedharaken surasaning tembang kala wau Kanjeng Rama. Umar, Amir, surasaning tembang mau ya mung saka ora tekan pangrasanipun Rama, lamun kudu blaka karo sira saklara, Nger. Aja dadi atimu ya kulup. Sak temene sira iku dudu anak Abdul Sekar, dudu anakku, Nger. Nanging Amir lan Umar iku putra Adipati Mekah kang aran Adipati Muthalib saha Patih Tambi Jumiril. Sira wis dewasa, Nger. Mula kang saka kuwi tak jaluk kowe baliya ya, Nger. Baliya ana ing Mekah. Baliya ning asalmu ya kulup. Kanjeng Rama kok kados mekaten lelampahanipun Kanjeng Rama Abdul Sekar. Rama, aku mau pisah karo Kanjeng Rama.
Rama. Iki kok dadi kaya ngene to Kanjeng Rama. Apuranen aku. Yo lagi ana ing dina iki pun Rama bisa ngandharake kang saknyatane. Ger pancen wis titiwancine menawa sira sakloron kudu bali ning asalmu. Bali ning Mekah. Pun Rama pitaya kok Ger. Pun Rama percaya menawa besok kowe bakal dadi wong kang pinunjul. Wong kang pinunjul. Nanging menawa Umar lan Amir amung begegek ana ing padepokan Balgi, tak kira ora bakal tekan kang dadi gayuhanmu. Ger, namung kula boten sagah lan boten kiyat menawi kedah pisah kaliyan paduka Kanjeng Rama sesembahan kula. Rama, aku mau Rama. Aku tetep ning kene karo Kanjeng Rama. Aku mau pisah karo Balgi Rama. Ger, kridakno atimu lho Ger. Kridakno ragamu. Kowe pancen kudu bali ning Mekah. Menawa sak wanci-wanci sira eling, menawa sak wanci-wanci sira kepengin sowan ning Balgi. Torining padepokan tansah kabuka kanggo sira sakloron Ger. Wis bali yo. Budhal Ger. Kabeh kebutuhaning marga wis pun Rama cukupi. Wis bali yo kula. Nuning nggih Kanjeng Rama. Menawi mekaten kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit Kanjeng Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rama, aku pamit ya Rama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gar putraku. Sumilih tanjak kumala kalengan panjaraban wono wahanane wos kinulung
Amarga wis mangerti sawetara setunggal warsa iki, Paman Darudiman tansah ngirim telik sandi kanggo ngawat-awati kang dadi lakune Maktal. Nanging kena ngapa ing sak gedagan iki Paman Darudiman piyambak ingkang prapta wonten ing papan menika, Paman? Wonten wigatos menapa, Paman Darudiman? Inggih, Ger. Sewu-sewu lepat mugi diagung pangsami. Inggih, sedaya kala wau labet ribeting pamikiripun Paman menawi angger Maktal nemahi rubida ingkang kados mekaten. Latalah. Paman. Maktal kuwi wis gerang lho, Paman. Dudu kaya bocah wingi sore kang bakal ngetokake loh nalika kesandung watu. Wis. Saiki wigatinipun Paman ngopo kok prapta ning papan iki? Ger. Mugi kersa paduka menika mbok inggih kondur wonten ing Praja Ngalabani. Labet sinuwun Prabu Mas Banhanandang gerah penggalih labet tinilar jengandika paduka. Mugi kersa paring pangaksami dumateng ingkang Rama to, Ger. Tinimbang mikir aku rak ya luwih becik mikir negara sing kahanane kaya ngono to, Paman Darudiman. Turtu aku ya wis prasapa, tanana kang bisa gawe lakune Maktal kuwi ora bisa. Kejaba utusane ngadil. Mriko pungkasane ngatur kula Raden, mugi paduka kersa kondur ampun gugupi kajenganipun piyambak. Mboten, Mama. Mulat mara sang Maktal esmunya kang kamanungsan. Ngembari dedeke Maktal. Mari panjenengan saged selaya, kula nggih saged wangkal. Monggo to, Nger. Ampun lewa kados mekaten. Monggo kula aturi wangsul wonten Ngalabani. Panjenengan tasih nggadahi tiyang sepuh lho, Nger. Mboten, Mama. Menawi Paman Darudiman menika kalebet utusane ngadil, kula sagah badhe kaboyong wonten pundi kawon kula manut. Namung menawi Paman Darudiman menika dede utusane ngadil, nggih monggo Paman Darudiman piyambak ingkang nanggal samukawisipun. Menawi monggo kula ladosi, Nger. Maju ati marang Paman Darudiman.
Gota kang jayeng aprang ngudanaken arom-arom Kakang Nun merga sinten nggih mboten ngertos sok takon kula Cobi Mang Purba inggih nuwun sewu panjenengan menika sinten kok nitik sandangane ketok biyuh mongkyore kayane sampean ki duwe pangkat ning eloke kok mapan ing tengah wana ki arep ngopo coba oh inggih nuwun sewu kula menika patih wonten negari Ngalabani nami kula pun Patih Darudiman oh patih lha inggih nuwun pangapunten menika sinten inggih aku iki Umar iki adikku Amir. Aku kuwi saka Padepokan Balki arep tumbuh jere Mekah. Waduh. Bejo kemayangan kula kepanggih kalian tiyang ingkang hambek utami. Lah kowe iki ngopo ning tengah nyalas? Inggih, kula menika dipun bujung-bujung kalian begal-begal wana. Andhahanipun Angger Maktal putra Nalendra wonten Ngalabani. Oh, dioyak begal lah inggih. Kakang Nun menika kados pundi ha? Nek cara aku ya ditulungi. Iki wektu Kang Prayoga kanggo miwiti kridhane nganti lho kepiye? Lah inggih. Ayo. Wis tak tulungi. Endi begal-begale? Wonten mriku. Wonten Denawaga terus kene begal-begal. Yudha begalan pati antaranipun Umar lan begal Wiloso posami jegal jinegal banteng piranting atos sing panjegal atos sing pengantem Sang Umar ngenani jajaning begal Wiloso satemah lutak ludira nalika semono datang purun kawon Sang begal Wiloso sigra ngantem jajaning Umar nanging datan kapaelu
nalika semanten malah sansaya banter pengantume Umar. Saka padepokan Balki kang wani nandingi kridamu lah dalah gene mung wujuding santri ayo maju ati kepara ngarep sing prayitna ati-ati. Bisa tak percaya iki saged kula ngaku teluk kaliyan Amir Hamzah wonten ing Balki lan kula nggih dados seksi bilih paduka menika utusaning adil ingkang
ingkang sampun kinodrat dening Gusti Allah. Amin. Geleng-geleng kepala sampai aduh tanpa asisten ya. Tepuk tangan sekali lagi untuk mendukung adik kita dari Yogyakarta nomor urut 23 Adimas Albi Ersanu Widya Putra ya, 12 tahun menceritakan tentang Kridaning Ati dengan gaya wayang golek menak ya. Tim-tim dari Jogja untuk berfoto bersama. Nanti adik kita Adimas Albi untuk bersama-sama kami ngobrol santai, ngobrol pagi, mengawali kegiatan Festival Dalang Anak Nasional pada pagi hari ini tanggal 6 November 2024. Ya, dari panggung utama Mas Albi beserta seluruh tim untuk bersama-sama berfoto untuk menjadi gambar yang berarti di kemudian hari. Silakan, Dek. Ya. Mas disiapke sih masih sih ya, disiapke dipegang. Dalang ayo merapat. Boleh dibantu jongkok ya. Terus diatur yang belum tinggi boleh ke tengah, yang sudah tinggi di pinggir. Saya nggak mengatakan pendek loh Mas ya. Ya, mengapit adik kita, dalang kita sebelah kiri ya, nuwun sewu Mas. Nggih. Boleh ada kalau yel-yelnya ada Mas Albi. Yuk, setelah ini jangan beranjak dulu, gaya bebas asal jangan koprol ya. Jangan beranjak dulu ya, jangan beranjak dulu, tetap posisi. Mohon izin Bapak Ketua Umum untuk memberkahi. Alhamdulillah beliau terus memantau jalannya festival ini, tidak siang, tidak pagi, bahkan sampai larut malam beliau monitor. Mas siap ya Mas. Ya masih tetap juga seluruh peserta akan mendapatkan ya piagam kepesertaan. Mohon berkenan Pak Ketum yang sebentar sabar Mas. Ya masih ya sebentar Mbak bisa pegangkan Mbak ya. Untuk kepesertaan seluruh peserta akan mendapatkan piagam kepesertaan dan tentunya ada sedikit kenangan. Ya, yuk, yel-yelnya mana? Yuk, ya. Tadi ada bingkisan sedikit,
isinya nggak tak buka tadi ya. Mohon wah ini seluruh peserta. Nanti yang terakhir penutupan nanti malam ada sepeda ya. Ke Jogja pakai sepeda Mas. Wah. Oke. Ya. Boleh kemari ke sini Mas. Mas Adi Mas Albi Ersanu Widya Putra. Yuk, mohon juga pendampingnya. Matur nuwun Bapak Ketua Umum. Nggih, Bapak Insinyur Tumiyono. Matur sembah nuwun. Mas Albi, boleh kemari dulu? Iya. Aduh, alhamdulillah. Mikir loro. Mas Albi, waduh setahun yang lalu kita di sana, tahun ini kita sini ya. Dengan gaya corak umur udah berbeda dan nambah, Pak D tambah nom tambah tua le, tua. Dados Bagong napa Petra nika? Bagong cek kelingan, saya kira untuk Bagong karo Pak Yanusa, ojo Bagong terus nggak murah regamu sih. Padahal Bagong tuh asisten yang hebat, cerdas, punya dedikasi tinggi, pekerja. Dik, alhamdulillah. Dik Adi Mas Albi Ersanu Widya Putra. Aku ngapalke nganti rong dina Mas. A E B. Cara ngapalke ngono dari Jogja. Gayamu hebat. Matur nuwun. Tentunya membawa jingglengnya apa ya? Mentelengnya apa? Memperhatikan seluruh gerak-gerikmu tanpa asisten. Oh. Terpesona. Kemarin tadi malam pusing, ada hiburan. Dewan juri sudah pakai kaos tuh berarti keringetnya kemarin tuh walah godos. Pagi ini sudah cerah. Saya mau ceritanya nih. Kok bisa dua dunia? Bisa kulit, bisa golek. Tentunya Pak D mau pengen tahu nih. Ceritanya bagaimana ini? Nggih, menawi wayang kulit sampun nggih. Wayang kulit nika kula saking PAUD. Nika belajar otodidak. Menawi wayang golek menak nika 2021 Kundo Kabudayaan Dinas Kebudayaan Kota. Menika enten workshop wayang kulit menak. Nggih. Nah, ingkang dados pengajar atau narasumbernya nggih salah setunggalipun Pak Yuwono. Pak Yuwono yang mana? Pak Yuwono yang mana? Pak Yuwono. Mohon izin Pak Yuwono. Oh Pak Yuwono ya, mohon izin. Kali Pak Yuwono niko terus. Monggo Bapak. Belajar dasar-dasar wayang golek menak. Dasar-dasar wayang golek menak. Ulap-ulap, terus jalan dan sebagainya. Nah terus kemarin karena niki Pak Yuwono, nuwun sewu Pak. Salaman aku rene sik ben ora anu le, ngregeti gambar le. Salam waduh Pak Yuwono. Ojo takon tase le. Terus nih ceritane. Terus ceritane. Terus pas kemarin karena sudah tidak bisa mengikuti wayang kulit, jadinya saya beralih ke wayang golek menak, mengingat kembali pelajaran-pelajaran 2021, belajar dengan Mas Aji namanya. Mas Aji, ya. Rapo? Tidak. Enggak usah, ngono penuh kene ya rapopo. Salam Mas Aji karena di streaming nggih. Matur nuwun Mas Aji. Matur nuwun niku ingkang ngajari wayang golek menak. Siap. Gaya-gaya perangnya dan lain-lain. Nah, terus kene ku dadose saged pentas. Nggih. Enggak usah mikir ke jauh-jauh, sinau terus nggih. Wah, saiki bandingane angel wayang kulit apa angel belajar golek? Belajar golek. Belajar golek. Oh, belajar. Nah, aku diwalik. Golek belajar. Nggih, waduh. Ini cita-citane apa? Wis ngerti golek iso, kulit iso. Nggih, cita-citanya yang paling penting itu mengajak teman-teman seusia saya tentunya bisa melihat dan mungkin bisa mempelajari ataupun mengenal budaya-budaya yang sudah tercipta di Indonesia. Oh, jadi sangat luas sekali. Ya. Nah aku dhisik tak